langen beksan kairing saking paguyuban mesti krawitan saking Mustika Laras Mijil sing dusun Ngantru laladan ngasem kawungku Bojonegoro pangarsanipun Bapak Wuryanto ingkang panjenenganipun ing dalem ngaji Jibahan Ngasta Sinden Kakung alias Wiraswara badhe kaibur dening Eka Dwi Tri Tiga Waranggana ingkang manggen kidul mijil sing dusun Ngantru lalat papringan laladan ngasem kawungku Bojonegoro Dyah Ayu Sunarti ingkang manggen tengah mijil sing dusun Keleng Kolong laladan ngasem kawungku Bojonegoro Dyah Ayu Apriliawati Ningsih Tias ingkang manggen ler piyambak mijil saking Kali Sumber kawungku Tambakrejo Bojonegoro Ditracawan Dyah Ayu Mustika Ayu Ningsih Tias pagelaran kasekoyong audio sound system profesional XL kagunganipun Om Nur Sali Sengon kasuting tim lo multimedia syuting minangka dicara bagi sampun kadang kala sepupunipun saking mijil Bandung Sawit Mas Sujoko kalau piyambak terbunuhan marjugi jeneng kula dherekaken pagelaran